Ngerti ora yen bangunan apik kaya Istana Romawi neng Jalan Magelang iki jebul duwe sejarah gotong royong sing kuat banget, geng. Dadi ngene, geng, sejarah mall iki pancen digawe saka wong Jogja kanggo wong Jogja, geng. Senajan ketok kaya nggone wong sugih, asline ramah banget nggo kabeh kalangan, klebu dompet mahasiswa lan kaum mendang-mending kaya Om Jon iki, geng. Sejarahe diwiwiti tahun 2012, geng. Mall iki dudu nggone investor asing, nanging digagas asli para pengusaha lokal Jogja sing gandeng Keraton Ngayogyakarta, geng. Tujuane murni ben wong Sleman lan Jogja duwe panggonan sing lengkap. Pasar modern ya duwe, pasar tradisional uga tetep ana ning Jogja. Soale kabeh kuwi duwe pasare dhewe-dhewe, geng. Nah, arsitektur bangunane dhewe Jawa Romawi, geng. Nderek ngendikane ngarsa dalem yen kudu ana unsure Jawa. Kae, pilar ning kiwa cacahe 8, sing tengen cacahe 9. Angka 8 karo 9 iki sengaja digawe minangka simbol keberuntungan lan kesempurnaan kanggo warga Sleman lan Jogja, geng. Nah, sing unik neng kene, geng, sadurunge mall iki dibangun tahun 2012, jebul The Ritz Hotel wis buka luwih dhisik neng tahun 2011, geng.